Sugeng dalu. Sugeng dalu Mak Cangik Mbak Limbuk, Pak Inggih. Rudi cintaku sayangku. Loveku tambah ono, loveku. Loveku. Aku ya ben rada marem cara Cintaku sayangku loveku. Padha lanange kok cintaku sayangku. Kula nek muni love ki anu ilatku nyantol untu Pak. Lah kenapa? Loveku. Ya untune iki ben ora nyantol diganti. Ganti napa? Untu garu, men rada dawa. Mboten nyantol niku lek kedawan, ngoten. Engko malah kena engko garap sawah. Lho lah nggih wong piantun kene saurane mayoritas petani. Petani, Dadi nggih, nek Pak. sampean anu diganti untuk garu kan penak mengki. Dadi nek pomo sir ngluku sir garunan cukup sampean kon murep terus digeret ngoten mundur ngoten penak. Alah wis iki wae. Timbangane babak bunyak malah. Lah ngono kok sambat. Mboten sambat tok, Pak. Untu waja niku perangane paringi Gusti Allah. Nggih. Paringane singgah urip awake dhewe duwe model piye ya kudu tetep Bersyukur. Luwih-luwih dalu menika. Dalu niki. Nang endi iki? Sumber Agung. Lho bener. Sumber Agung. Marai Iki bengi iki. deg-degan lho Pak, marai deg-degan lho Pak iki. Lho, maksudku awake dhewe kudu adaptasi karo situasi lan Situasi kondisi. dan kondisi. Wonten Sumber Agung. Sumber Agung. Kecamatan ngendi? Kecamatanipun Selorejo. Waduh, bener. Pak, Selorejo. gawe tratapan lho Pak. Lho, Biasane waduh salah ki waduh kok bener ngono lho. Lho, iki awake dhewe kudu beda. Oh beda. Lek perlu bengi iki pelawak ki lek kudune lucu. Nggih. Njajal sekali tempo bengi iki aja nganti lucu. Lah mongko nek nggon ora lucu ki aku wis pendak wengi iki Pak. Kok mendak bengi. Iya coba. Sekali tempo mbanyol ki serius ngono. Dadi aja nganti enek guyu setitik pun. Nek enek guyu titik berarti ora sukses. Ngono piye? Pomo digawe ngono. Lah malah repot to. Kaya ngono piye Pak ya? Lho kita ketoke awake dhewe ketoke ben ora entek ukele, ngono maksude ukele aja ditokne kabeh. Iya ya oke. Oke. Wae. Salam kagem Pak Lurah. Oh nggih, Aja salam. nganti ngangge basa Pak Lurah ki kepala desa terus ndase desa. Kan malah lucu. Enggak oleh. Oh, Contone nggih, ngono nggih, kuwi. nggih. Pak Lurah diwalik laruh, ngono ora oleh. Kuwi jenenge lucu. Heeh. Niatmu wis ngelucu, enggak Jadi boleh. enggak boleh. Kudu Sek serius. serius. Nggih. Sugeng dalu Pak Lurah, bekti lan sungkem kula katur Pak Lurah. Pak, Lho, lah nyang apa kok celuk-celuk ki lho? lah madosi Pak Lurah Kan ku. sampean mbagekne. Oh lah nggih. Pak Lurah kan lenggah wonten mriku. Oh, nggih. Pun panggih nggih sonten kalau mau. Sampun. Wis lucu ora apa-apa ora usah tak batesi. Los. Aku mesakne aku lek nglawak Pak, sewengi. lho. Nglawak sewengi tegang ngono terus mulih karek awak lunglit ngono repot. Oh wis pokoke mbok lucu mbok ora wong kula sowan mriki iki ya dawuh saka panjenengane Mbah Gita niku. Lho iya no, Gita. ora beda tahun yang lalu awake dhewe kan ya ngono. Ah, cok nggih leres. Betul sampean to kae. Tahun wingi nggih ngoten to Pak teng mriki. Lumantar Mbah Gita niku. Iya, karena Pak Gito adalah Adalah tokoh seniman. sing duwe krawitan niki. Iya no, gamelan. Gamelan. Awake dhewe bengi iki nunut utawa Nyi nyicil nyilih. Kira nyilit. Para tamu agung padha lelenggan. Matur sembah nuwun dalu niki Sumber Agung duwe hajat geden bersih desa. Nggih. Luar biasa. Ketok banget guyub lan rukune warga masyarakat Pak. Wonten ing Sumber Agung penonton wayang full kados Lho, lenggah mekaten. kaya ngono kuwi lho. Lenggahipun sekeca. Kompak madhep rene kabeh. Ya lungguh ngangge bokonge dhewe-dhewe kan ngoten to. Nggih, masa ya lungguh nganggo nyilih bokonge kancane. Ha sapa ngerti njaluk pangku. Tur nek kan kompak ngono. madhep rene ya ora kabeh. Lho piye to Ya kuwi? bener tontonane nang kene lenggahe mriku madepe mriki. Lho, lah Ning iya. ora kabeh. Maksude? Sing mlipir loro mriku wae nggih enten. Lah endi aja oleh mulih sik to. Nguyuh. Wong nguyo. Engko bali meneh. Mosok nguyuh ning ngarepe wong. Wis enek sing guyu berarti wis lucu, Pak. Wis. Wis enek sing guyu. Iya ora ketang teng gligik wong loro ora masalah. Ora masalah. Kowe guyu ngajeni iki Lho iya no, guyu ki rena-rena lho. Guyu ki renar. Enek sing guyu ngajeni. Ngajeni. Ngono tok ya enek. Sing guyu ngenyek. Ana sing guyu ngece ngenyek ya enek. Piye? Hahe, ngono tok. Kuwi guyu ngenyek. Ana sing guyune iki tenanan lahir batin ya enek, Pak. Piye kuwi? Ayo piye cirut. Kuwi guyu tenanan. Tenanan, ngoten Nek niku. guyu semi ora pati demen ngono piye? Sik pripun Pak niku? Terus noleh kene. Ngono tok. Oke. Ya. Tapi warga masyarakat ini kompak kabeh. Kompak. Karo budaya ya seneng. Soremu gebyar tayub. Wah,
Nggih. kompake luar Kula biasa. dugi mriki wong pun tayupan mriki. Iya. Mula budaya teng mriki ora kok mung kudu wayang ning budaya napa mawon kesenian ngrembaka wonten Nah, ya iki lho, bener. Allahumma bener. amin. Kabeh disembadani, ngono lho. Kabeh disembadani. Untung kok jantung kuwi gaweane anu Gusti Allah. Gawean Cina wis merotol mau-mau ngene. Ora, iki saka semangatku wong bagus. Kan suwe ora petuk karo Gatra. Nggih, leres. Piye Gatra iki cara ben rodok ngetren diganti Gotri, ngoten. Ya mosok gareng trolili lah ya rapat. Iya. Ya nek Gatra iki gareng tralala nek sampean kok ganti aku Gotri lah gareng trolili malah. Lah iya, trone ra apa-apa. Liline. Engko wis Liline, Lah wong ya duwe lho. Kobong lho, lilin kok. Oh lilin, tak kira lili. Diaturke Napa? mahargya bapak-bapak menika. Injih, mugi Bersih warga desa nggih Mas, Nggih, dijelaske. bersih desa. Muga-muga kanthi bersih desa wonten ing Sumberagung mriki sedaya warga masyarakat Sumberagung pinaringan ayom-ayom lan tentrem. Pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah berkah lan barokah. Amin. Warga masyarakat Sumberagung sakdon saturun sedaya pinaringan slamet donya, slamet akhiratipun. Amin. Amin. Tetep nglestarekke tradisi, seni lan budaya tiap tahun tetep wayangan. Allahumma amin. Loh, Karena dengan seni itu Seni. hidup akan serasa indah. Dengan ilmu hidup asal mudah, serasa mudah. Mudah. Dengan agama hidup akan terarah. Neng kene iki toleransi antar umat beragama dijunjung dhuwur. Mongko teng mriki Islam nggih wonten. Nggih. Kristen Katolik ngrembaka Hindu Buddha nggih wonten. Kepercayaan nggih wonten. Mlakno iki padha karo miniatur Indonesia kecil. Taman Mini Indonesia Lah, Indah. ya ning Bineka Beragung. Tunggalikane wonten Sumberagung. Betul. Niki nandhake Pake, Ha-ha. Sumberagung beda pendapat ora pegat, Ha-ha. Sumberagung beda penemu ora padu, Sumberagung beda pilihan lan kepercayaan ora rusak sing bebrayan tepuk tangan untuk Tetap Sumberagung. bersatu menjadi warga masyarakat Sumberagung. Sumberagung. Napa melih wulan napa mangke wonten pilihan November. November lah ya mung garek ngitung sasi to, Iya, Pak. ning Sing kene- saya yakin seyakin-yakinnya Mesti kondusif. kondusif tetep menjunjung sing jenenge guyub lan rukun. Lah, karena warga ngriki menika dewasa kabeh. Nah. Dan pengarepe nggih kados mekaten Jos. dewasa semua. Hebat, siap. Jadi iso nyipati situasi supaya tetap bersatu padu membangun desa Sesarengan nggih. Elok Pak, pun kula yakin nonton guyub rukune warga masyarakat pilihan sok sasi ngarep niku sasi sukses tanpa ekses. Amin, amin, Ngen amin. kula ki ken kon rukun kaya Sumberagung urung iso, Pak. Ngene ngendi? Nggen kula mriko. Lah nyang apa? Nggon kula ki lagi kok niki kok pilihan apa jenenge kepala desa. Heeh. Nggen kula ki pilihan RT wae, wah situasine tintrem, Pak. Lho. Wah, tenan. Vakum, Niku mong medeni. vakum cleaner. Iya. Medeni. Iya, medeni lho, Pak. Niki lak pilihan kepala desa. Heeh. Nggen kula pilihan RT mawon, Pak. Wah, wis hawane niku panas. Piye kuwi Tusan? Wah, tenan bahaya. Anggere nek kok wong lanang metu nguyuh jam 10 wengi mesti dicekel. Wah, gawat lho kuwi berarti termasuk wonge gampang nesu berarti. Enggak dewasa kuwi. Wong lanang nguyuh kok dicekel iki lho. Mula niku kula Kuwi ya kudu diwehi pemasukan ngono lho. kula ya mbuktekke jam Kuwi kudu 10. duwe penemu. Kula sadurunge duwe penemu kan kula nyoba to, Pak. Heeh. Jam 10 wengi kula metu nguyuh ora tak cekel. Bener, Pak. Lah terus piye? Kocar kacir ora karu-karuan, Pak. Enek sing guyu, Pak, berarti lucu, Pak. Sik ta sing dicekelmu apa ta? Anu sing dicekel anune. Ora wonge ta? Gayunge. Manuk podange to sing dicekel. Ah ora, aku ora duwe manuk podang, duwe manuk perci kok. Cuwili ijo no berarti kaya Yes, ben sing penting fungsi timbang gedhe ra fungsi. Luas aku malah ra cetha kok ya. Bersih desa ki muga-muga desa mriki resik saka sambekala. Nggih.
ada saka penyakit sing dadi petani engko didongake tandurane subur, panene melimpah, hasil panene terjual mahal. Amin. Sing pegawe mundak jabatane, mundak pangkate, mundak bayarane. Sing wedhus mundak wedhuse. Sing sekolah pinaringan pinter berprestasi sok ben enek menteri saka Sumber Agung mriki. Amin. Muga-muga, Amin. Iki Donga becik. donga ki lek disekseni piantun pirang-pirang ngene iki luar biasa. Ijabah ya, Pak. Iya. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Tak goleke kanca ya timbangane. Sinten? Sik to, kowe munggah gak iso ya sikilmu. Lah napa lho? Lah pelawak kondang saka daerah kulon dikorene teko kene kulu-kulu ya. Kulu-kulu ndi lho? Ya aja gawe kaos kaki, to kuwi kaos kaki apa anu to kuwi? Kaos kaki ndi to, Pak? Lha kuwi. Irenge iki to? Heeh. Iki kulit asline ngene kok. Mbok diklonthok titik. Atit. Ben rada putih titik disawangi ben miyayeni ngono lho. Wong ya wis apike kaya ngene kok. Ora Mas apa-apa. aku tak goleke kanca. Sinten? Iki sebelum Mbak Elisa cobi ana Sing ndi? Lita karo Mega tak barengke. Lita karo Mega. Nek Mega nyuluke Ga, heeh. nek Lita nyuluke Lit. Lit disingkat dadi Galit. Galit. Nah, kene Galit, ngateko. Trotak. Wow! Kancane kok angop ngono aja. Ora etuk, Pak ya. Kudu kancane ajak angop bengok sak banter awake dhewe. Dadi angope pacel. Ngono. Mbak Mega, Mbak Lita. Nah, Mega sing iki, Lita sing kae. Niki Mbak Mega. Heeh. Kebalik. Hah? Oh, kewalik. Nggih. Kae Mega, Mbak Mega, heeh. Mbak Lita. Kebalik. Beh. Kualik. Ijono neh kuali. Ngerti kualik ora to? Dia turi kok panggah keliru ae. Mbak Mbek. Mbek sapa? Son padane nganu. Aku wedi kualik. Kowe nglucu bengi iki ketoke kowe. Iya, Pak, iya. Iso Mbak Mbek mau wis tak pengi to aja nganti lucu. Lah nyomong kok terus Mbak Mbek. Dagelan lucu kok ra entuk gitu. Loh, karena seni. Oh, seni ya. Iki Mbak Lita. Ya, kayak Mega. Iki Mbak Mega. Mbak Lita daleme pundi? Tulungagung yen Mbak Lita. Lho, Anu, piye? Mbak Mega. Blitar. Dadi Blitar Tulungagung. Sampeyan ngendi omahmu? Kula Solo. Lah nyapa kok wong Solo teko kene iki? Nyapa kok rene sampean kok nggon rene sapa? Aduh, men rene iki nyapa lho sampean iki? Kono ora enek tanggapan iki ning kono kok teko kene iki. Ora enek. Mas aku Solo pokoke sepi. Boten kanca seni kono ya akeh sing sukses kok. Utekno wong dikon rene kok ya kono nang kono. Napa dawuhe Pak Lurah, Pak napa Lurah. dawuhe panitia. Warga masyarakat lumantar Mbah Gito. Pak Gito, makno semangat Gito. Gito. Yes, coblos moncongnya. Ngawur Pak Gito dicoblos utak lumayan. Lah Mbah Gito nyalon ke RT gambare wedhus kok. Rumah saku. Oh, Pak Gito mbiyen Sampeyan gawe jalaran. jangan potong Pak Gito, jangan potong Dipotong, Pak Gito. Ora wedi. Yang apa? Wis lunas kok. Lho nek wis lunas ya dipotong gulune lho. Wah ya ora kok. Ya ora. Aku. Aku ro Mbah Gito wis kanca plek kok. Oh ngeten, kanca sekolah iki. Kanca ngabari. Oh kanca ngabar. Kanca kabar-kabar. Oh tak kira Wah gara nek Solo ki enek gaden ora dijukuk tak kon jukuk Mbah Gito ngono. Oh ngono. Wis jar rumah aku. Mbak. Iki Mbak Gito, kae lho kok Mbak Gito sapa Mbak? Ah ya ra. Mbak Senengane nggih jugangan kok Mbak Lita. Injih. Anu si duwe apa maksudnya si sekolah apa wis duwe pacar? Sekolah dan punya pacar. Cocok. kreatif Cocok. sekolah nyambi pacaran. Inggih Bisa enjoy lah ya. Nggo semangat. Iya no semangat. Dadi Umur- kok lek umur- sajake pacare tukaran terus bijine anjlok. Semangat.
Oh ya. Oh, mboten to. Nggo penyemangat. Umur pira to Cahayu? 20 tahun. 20. Yen awakmu Mbak Mega, Nggih, anu wis jek sekolah apa wis duwe pacar wis duwe bojo? dereng Dereng sekolah. dereng sekolah, dereng gadah Bojo. pacar, dereng gadah bojo malih. Mesak niki urip kisane ngenese kaya ngono lho, mesakne. Ora duwe pacar, ora duwe bojo, ora duwe sekolah, ora duwe mesake. Gak duwe apa-apa. Kowe ana dhuwit ta, Reng? Wong kene rene wis golek kok. Umurmu ki pira? 27. 27 ki. 17 iki gambare kura. Duh, Dadi uripmu kaya kura. aja to, Mas. Umur 17 tahun ndang rabi ya. Nggih, ya. Baraan lho wis do pegatan kabeh. Loh. Sampean nyemoni aku ya? Kowe iki nyindir. Sampean nyemoni aku. Ki ora nyemoni, Piye? ngepasi ngene. Wong ki ngene lho Mas Gareng. Apa Pake? Omah-omah ki sepisan nggo selawase. Iki, kena nggo Naudzubillah min dzalik aja nganti pegatan. Cocok. Kowe iki ning kene dadi mediator, dadi apa carane penerang kanggo penuangan warga masyarakat. Omah-omah aja nganti pisah. Betul. Sepisan nggo selawase. Betul. Mula kena diarani ndonga kuwi muga-muga lestari widodo selamina. Omah-omah kok pisah ki lho. Ora itu. Ngawur kowe Mas aku. Nah, itu kula ya ora pisah. Kowe pisah apa ora? Mboten. Nah, wong iki kaya aku. Sampean pisan kanggo selawase ya? Aku tahu pisah ya An. Tapi kan pengalaman ngono lho. Tahu. Nggih pengalaman. Tahu pisah. Ya tahu lah. Duh, nyapa kok salamen? Nyapa? Padha. Oh, ya wis no, kok padha lek no. Nah, aku kan karena anu. Iki wis pisanan. Loh, piye to? Lho, nyapa? Kronologine piye? Kok malah ora curhat. Ora. Piye iki momong ketemu jodoh wong loro iki Gak. Amin. Ora duwe cita-cita arep rabi sinden penyanyi ora. Seni lho, seni Lah, lho. kenapa? Ora wis. Lah, kenapa? Sefrekuensi. Ya Allah, Apa? ampun. Duwe bojo sinden Duwe apa? bojo sinden penyanyi padha karo nyengkake nyawa. Lah iki apa ya? Sampean ngono ki. Pupure iki karo nyawaku larang pupure iki, Pak. Aku nek golek bojo ki sing umur 25. Ya kowe kreatif, sampe ora ndek duit, adol ginjel. Ngono. Sing penting bojone tuku skincare. Kelakon aku ndek bojo garek tele ngene iki. Lah sing penting bojone ayu. Nah, ora. Ora. Golek bojo ki aja ngene-ngene iki larang regane, larang ragate. Lah terus sing piye? Ya ku umur 25 80 cepak iki nang rore mason wis anteng ngono wae. Engko cara anune wis ndisiki terus kowe oleh warisan ngono. Ora. Kuwi tanggoku, Pak. Tanggoku jenenge Wawan. Yang apa? Lulus SMA. Heeh. Kuwi kon teruske kuliah ora gelem, Pak. Terus? Anu nekat rabi, rondo umur 85. Apa ya? Tapi rondo kuwi sugih, Pak. Kuwi kembar mayang ya diungkuli kembar mayang. Iya. Oh iya. Sawahe pirang-pirang hektar, duwe perhotelan, duwe kontrakan. Si Wawan kuwi gelem rabi. Lah terus Niate Wawan kok nek tak rabi rondone mati entuk warisane. Oh. Kocapo bareng rabi sing mati malah Wawane, Pak. lah nyapa kudune gak sing tuwek dhisik. Entuk susu kedaluwarsa, Pak, mati teksek. Lah lucu iki lho. Der. Susu kedaluwarsa. Kowe njaluk ngono didum. Kadung mati kok wonge kok. Mas aku. Mosok kaya anu ngono kedaluwarsa. Tembange anu Napa? kedaluwarsa. Apa? Halah kok kedaluwarsa. Melayu ning Parahyangan Sunda. Apa itu? Nyai ulah ganjang teuing reka lauk. Apa ya aku omong apa iki? Naon-naon deui. Sahae tak lagune bajingan loncat. Naon. Kok ngan. Bajing loncat. Oke, iya bajing loncat ning kok bajinge kok terus Pak iki menatapnya ke saya iki lho ya. Kan memang Enggak, nek kowe ora kaya bajing kegeden. napa? Hamster. Hamster. Tembange bajing loncat nggih. Langsung intro cantrik, engko genti genten sak bait siji nembang siji joget. Siji nembang siji joget. Gareng dadi juri. Aku nang tengah. Iya no dadi juri, Oke. syukur engko ngebing. Ngebing nang kene aja nang tengahe. Oh. Nang tengahe cah loro lek joget nyampluki barang-barang nek kapan ke setrum disampluk akhirnya geblak. Lah enggak to, Mas. Yo, intro cantrik Santi Sari.
Iki jenenge keanekaragaman utawa kasana budaya. Piyayi Etan ning iso ngaturke cara kula. Iya, dan iki jenenge kekayaan budaya iki kaya ngono kuwi Mas Gareng. Nggih, Pak. Mula terima kasih warga masyarakat Sumbragung semuanya nyatane warisane kakek moyange awake dhewe wayang kulit lestari nganti sak yahene ana ing Sumbragung. Alhamdulillah Sumbragung tetep nglestarekke, ora mung nglestarekke ning ya ngurip-urip Iya, budaya wayang. nguri-uri ya ngurip-urip kan ngoten. Saben taun tetep diagendakan wayangan dalam rangka bersih desa. Nggih, pokok wiwit saka Pak Lurah, para bapak ibu perangkat, para bapak kasun lan warga masyarakat serta tokoh masyarakat muga-muga kabeh diparingono seger waras, murah sandang pangan rejeki. Tapi ana Mbak Elisa Orkarus Alas lan gunung-gunung apa? Alaso. Digawekne sepot Mas. Gawe sepot apa ya? Bali ini kok saged. Bali. Nah. Jajal ya Mas. Oke. Kompak lho iki beda genre ning nyatane bengi iki iso dadi siji. Nggih, Cakra budaya kali Santi Sari. Cakra budaya kali Santi Sari. Harmoni Santi Laeng. Santi Mulya, Pak. Santi Sari Mulya. Santi Mulya gending ngono. Mulya uripe ngono lho, Pak. Oh ngaten. Kolaborasi. Iya, utawa perpaduan. Perpaduan hebat sekali. Ini ana Mbak Elisa Orkarus Alusu. Selamat malam. Selamat malam Pak De, Kareng, Trololo. Tralala. Iki lho. Aku iki Kono wis trilili kene trololo suwe-suwe lak gareng trondolo ngono wis. ora, paling ya troli lah paling ora. Nggo angkut-angkut, Pak. Iya. Bagaimana kabarnya? Pak Wartosipun sae sanget. Sanget. Ya. Ya, ora sangit. Pengestunipun kula wilujeng gangsar wilujeng rahajeng rahayu. Wilu. Ngene Wilujeng. iki ngene iki penonton sing ora ngerti apa kok jengking apa wilujeng tibake. Wilujeng. Ya, jawabnya gitu kan? Ya, Bener no Mas Gareng. Pengestunipun rahayu wilujeng. Wah, wilujeng ora wilujeng. Ya. Wilujeng. Sehat selamet. Selamat. Saget sowan wonten Sumberagung. Ya, wis bener iki. Bener. Selorejo. Wis ben sak omong-omongi jajal ben ditutup. Ben sak omong-omongi Elisa. Ngrungokne kaya wong urung mari pilek ngono ya, Pak ya. Ora kupingku kriting langsung kok. Kok kupinge griting pripen to baru ni? Ayo lumrahe kan rambut sing kriting wong ayu. Ngrungokne suaramu kok langsung kupingku ki kruwel ngono. Oh, kuwi berarti lagi menyesuaikan frekuensi. Iya, ya ora Sinyal. menyesuaikan frekuensi, kopoke arep metu ngantekan kok ya. Antara kopoke panjenengan kalih ilat kula niku nembe menyesuaikan. Kopok kok karo ilat ki lho Mas. Kopok kok. Ya, Sik ta. Elisa ki orang genah. Apa yang saya ucapkan ngono lho. Mosok kopok arep mbok sesuaikan karo ilat iki. Lah iki nek ra ono ilat ra iso muni. Jadi aku kan metu koto-koto wi lewat ilat. Kata-kata. Lewat mulut. Kata-kata ora Koto-koto. koto-koto. Ora ki asline ngendi to? Mbak Elisa ki Jadi ngeten, ngendi ngeten, kok Pak. basane kok ngono ku lho. Harus kita memaklumi, Iya. namun juga kita harus memberi apresiasi. Lho iki kaya diarani penyanyi Indonesia ngene iki. Nggih.
bermacam-macam suku bangsa, bermacam-macam budaya, bermacam-macam apa ya? Dialek bahasa. Ternyata tetap menjadi satu. Menika dipun leburaken wonten inggih menika seni budaya Indonesia. Menika menapa kemawon religion, menapa agama kepercayaan lan suku bangsa menika nyawiji wonten ingkang naminipun budaya. Iya, pancen ya. Melebur. Oh, melebur. Ya, melebur jadi satu. Melebur. Melebur itu apa? Melebur. Menjadi satu. Ya dimaklumi to, Pak. Wong Mbak Elisa iki karana ora asli piyai Jawa. Loh. Ora Jawa ki apa? Laire iki lho dudu wong Jawa, asline iki wong saka luar Jawa lho Pak e. Sumatera. Ngendi, Dek? Kula seko toli-toli. Lho. Seko toli-toli. Toli-toli. Wis tau dolan ning toli-toli durung. Nek toli-toli ngendi Nek toli-toli? dolan rono urung nek tau krungu nduk aku nek toli-toli. Toli-toli. Urung tau ngerti to berarti. Toli-toli. Wilayah mana? Wilayah mana? Toli-toli wilayah mana? Itu wonten Sulawesi Tengah. Oh, Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah. Ya. Ya apa tengah? Mudeng ora. Mboten niku Sulawesi Tengah apa tengahe Sulawesi? Saget kalih-kalihipun. Wong saged The kali-kali. nek cara basa Inggris Center of Sulawesi. Ora nyandak sampean ora nyandak. Apa? Center of apa? Sulawesi. Saya Sulawesi ora. Aku isu awan sore pangan aku ki bahasa Inggris. Nah, ora aku Aja maju remeh-temeh. yes mundur yes ngidul yes ngalor yes kok rumah tangga anggap ora nyaut ku lho. Mosok bahasa Inggris mung yes karo no tok ngono iki. Lah yes apa no? Ya yes ya sono. Lho lah iya. Nek ke Jepang kae akeh yes e. Jepang ke rumput kaya. Eh, Ora Cek, cetha. asli pokoknya toli-toli. Toli-toli saka pangapunten. Sulawesi. Sulawesi. Tengah. Oke, Sulawesi Itu Tengah. kalau ke sana dari sini kalau bandaranya mana? Pomo panitia sir tindak rono. Ah, sir Golek tindak. ngubungi sampean ben penak. Betul. Oh nggih, ajeng wayangan wonten mriko. Saged Wis mawon. aja panitia wakil Mas Gareng Mas kapan-kapan. Gareng, Ah, umpama arepe ben ra nggih. keblasuk ya, Oh iya, Pak. lek panitia keblasuk ngo. Saka kene Saka terbang kene terbang lewat Surabaya. Mas Gareng terbang lewat Surabaya. Surabaya, Juanda kan. Juanda. Juanda. Juanda numpak muntur Mabur. Ah, Terus Medun Balikpapan dulu transit opo Ah. Saka Makassar. Surabaya Kalimantan. balik papan. Nah, Balikpapan. Balikpapan transit dulu, Transit. munggah meneh. Munggah. Mudun. ngoten. Saka balik papan munggah. Munggah mudun di Palu. Nah, iki lho. Itu Pak. Modar no. Kok Kalimantan Balikpapan munggah mudun di Palu. Lah iya nek palune gedhe ora modar lho, Pak. Kan si modar kono. Jare kepiye kono? Carane ngono. Kowe jare makili panitia Lah, tindak rono. Nek rono langsung di Palu mbok wis ora usah mending ora wakilan. Lah kok nyapa mau ngengkel budal? Lah iya jare Pancen kudu Lah lewat wong ngengkel kono. panitia tak wakilane, panitia tak wakilane sing ngongkon ngono ku sapa? di Palu iki, Pak. Ora apa-apa. Kita menghibur warga masyarakat di Palu nganti acur, ora masalah. Sing penting penonton puas. Puas. Itu prinsip seni Semangat kita mau seni. bagus. Di Palu iki Ora apa-apa. gletak iki. Ora masalah dong nek ngletak. Inalin. Polone metu ta ora masalah. Sing penting penonton puas. Puas. Itu misi kita sebagai seniman intelektual. Nah. Ngono. Iki Totalitas. Ngono lho. kongkonan apa percobaan pembunuhan iki? Kok pembunuhan piye to, Pak? Lah Di? di Palu ngantek polone moncrot iki. Mulakno kowe iki sobomu adoh pitik kuwi rada tambahno metu titik ngene tangga teparo. jelaskan, Wong ora Pak. ngerti mesti ya. Serawung. Serawung, Iya, Jembarno. Wong urip ning alam donya ki kita itu sebagai makhluk selain individu adalah makhluk Sosial. sosial wajib Sosial. serawung. Serawung. Ah. Iya. Di Palu itu maksudnya Mbak Elisa ki di Palu ki apa tau? Palu itu nama apa? Daerah Nama daerah. Ngomong. ibu kota Sulawesi Ibu Tengah. kota Sulawesi Tengah iku Palu. Dadi kowe medun di Palu. Ora apa-apa wong kuwi daerah kok tak kira Lah nek iya. mudhun langsung dikentel ngono. Ning nek kok. sing mara kowe ora mek daerahe tok, disesuaikan. Wo gareng tralala to iki. Langsung medun ning Palu di Palu. Palumu dobel. Ngono lho. Ora nek gareng tralala kok di Palu lah nek gareng liyane apa ora enak. Nek gareng Rudi, kono kan kowe dalan, enggak apa-apa tak tanggapi ning kene kan ngono. Beda lakune beda. Balik papan, terbang mudhun di, Di Palu. Terus Kalau mau ke toli-toli, ya itu munggah meneh dari Palu jalan darat dulu. jalan darat, Lewat jenenge Bon Kopi. bon kopi. Mudun Toboli. Ndok
tak jelaske biar kamu tahu pemetaannya. Balik papan mau nggon transit munggah mudhun nang Palu. Bar kuwi perjalanan darat Lewat Bon Kopi, mudun Toboli. Mudhun saka Bon Kopi iki wis mlakune wis ngene iki. Mergo di Palu mau ora kenek ndase ning kenek bokonge ngono lho. Kenek brutune akhirnya terus dobel kuwi mau ngono lho. Ndoboli oh dadi ngerti aku Pak. Nggon Apa? toli-toli iki ngerti. Apa? Ngarepe doboli kuwi mau Pak. Dadi kene iki doboli. Heeh. Lah toli-toli iki ngarepe ngono. Heeh. Kuwi enek selat sethithik ngono Pak kuwi. Wah, langsung ora cetha ora ngono kuwi nama daerah. Daerahku iki daerah kono kuwi. Dobol iki tuh daerah toh? Daerah Toboli. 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 Wah, Toboli. Mampir kalau ke sana itu makan yang namanya pocong bakar. Iki lho, iki lho. Lewat nggih. Poconge kaya. Kok enek pocong bakar toh? Kuwi panganan apa kok pocong bakar iki? Lalampa. Hah? Lalampai pocong bakar makan ning kono ning Toboli kuwi. Kuwi ikon ning kono, ciri Mangano. khas pocong bakar. Berarti enek seblak gendruwo no kono ki yo. Nek ngono kowe lek rono aja nganti mangan pocong bakar. Sebabe Mergane kowe sing dipocong terus dibakar, ngono lho. Sing mangan aku karo yang Elisa. yang baik-baik saja dong. Kenapa sih sama gue begitu? Ya, soalnya ngene lho, awake dhewe kudu ngenahne lho, iki warga masyarakat biar tahu. Oh, biar karena paham. bahasa Elisa seperti itu, siji desa Mowo coro negoro Towototo. Mowo toto. Apa? Negoro Cowototo, negoro Desa Nowototo. Alon. Nagoro. Desa Mowo Coro. Coro ora coro. iya kok cara. Desa Mowo. Kok coro iki lho. Desa Mowo Coro. Negara Mowo. Toto. Toto. Terus Yang- wong mawa kruto. Dadi omong ngono. Yang dari toli-toli itu bapak apa ibu? Bapak Oh, kalau ibu Seko Lambelu. Nah, iki lho. Ketoke bapak sapa ning lambene ibu. Heeh. coba Lambelu. coba Pak sing tanglet jenengan genti ngoten Pak. Mbak Elisa. Nggih. Bapak saking pundi Cak? Seko Toli-toli baru. Seko toli-toli paham ora? Tanya ibu. Terus bapak saking pundi, Bapak? Bapak Seko Toli-toli. Oke. Tanya ibu. Paham no lho. Paham, Bapak, paham. Bapak dari mana? Bapak dari mana? Seko Toli-toli. Lho paham toli-toli iki. lho. Toli itu sinyal Toli-toli. tadi siji. Takokno mboke kok ngendi? Jajal takonono. Bapak toli-toli. Ya. Ibu Lambelu. Lah, paham ora kowe? Lu ngono lho. Lambe lu ngono lho. Nyapa karepmu terus aku mau kon takon, mau apusi aku. Aku pengen dilambek-lambekne karo lu. kuwi ya nama daerah. Daerah. Oh, nama daerah kok no. Oh, Kono enek nama daerah untuk krowok barang enek kok nama daerah Lambe. Nek iki ngawur. Cangkem Nek iki genah barang wong iki. ngawir. Kowe rong tau ora. Iki wong ngawir, nek iki genah wong ngawir. Kowe rong tau Ora enek ora. kok jeneng Sulawesi kok enek untuk rowok iki. Lah domong kono iki desa Telak ya enek. Kowe persangkeman lah Lambe, terus Domble, enek desa Domble. Ah, domble kuwi mburine ilat puntir. Kecamatan Siung ngono ki enek kok ya. Ah, kari dhewe kuwi Kabupaten Riak. Neng kono banyune kental. Banyune kental kono ki. Ngantek ijo kae. Iki ora rembukan kok ora enek bare. Ora Oh, cetha. dadi Pokoknya ngono ya. Blasteran Kira-kira di Ngapura. Oh, ya. Menawi kesalahan koto-koto. Kata-kata. Ketal ketuling atur kula. Apa? Nyuwun agunging samudera pangaksomi. ketal ketul. Ki penonton batine bene ben sak omong-omonge bene wis ngono pokoke Ya, dirungokne. ya ora, tapi tetep para penonton ing pamriksa iki tetep paham. Sing ngomong sapa? Rencana. Lho kabeh do mumet kok ya hormat Ra aku. ngono. Aku ning Jawa wis suwi aku le sinau basa Jawa sinau siji tekan 20 aja dulu pusing, sekarang aku tuh pinter. Kamu di Jawa lebih lama kan? Iyalah, Coba, saya kamu- hari-hari saya dipendem di Jawa kok. Hari-hari kamu. Hari-hari bro. sak gendawonnya. Apa gendawon? Apa itu Gendoke? gendawon? Iya, iya kuwi lho karep. Gendoke kok gendawon. Sekarang aku tanya. Apa? Coba bahasa Jawanya 4 tapi ada 7. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Basa Jawane apa? Iso ora? Basa Wong Jawa. Jawa lho. Sekawan. Kuwi hitung-hitung lho, angka, 4, basa 4, Jawa. 4, 4, 4, 4, 4. Le, papate ana 7. Sekawan. Ngono Jawa. Oh, Jawa ya, Pak. Cari Jawa. Papat ki Papate sekawan. cacah Piye? 7. Piye? Papat ping 7 lah ya. Sekawan. Kok ping piye to? Kabeh pitu. Kabeh Kabeh 7. pitu. Sekawan. Mbok takono Elisa, engko aku muni heeh aku kleru.
Aku dilambek-lambekne Wong nek. Jawa ki ya ngono kuwi. Ya salah nek siji setunggal, loro kalih, Kalih. tiga tiga, tilu tiga, Tiga, papat sekawan. papat sekawan. Lah, ya Coba sing sekawan. papat cacah pitu mau iso ora? Sekawan. Salah. Sekawan. Salah. Patang yuto, patang puluh papat ewu, patang puluh papat Rupiah. rupiah. Sora. Yo alah reng. Basa Jawa iku. Kowe ki wong Jawa kok malah luwih Oh. pekok. Aku lho seprono sprene tak. Kowe kok ora iso hitung-hitung to? Iki mau hitung-hitung. Ah, kono bareng ngerti jawabane. Iki mau hitung-hitung. Kono mau ya arep melu sekawan. Ora iso. Aku wis batin iki mesti hitung-hitung iki aku. Wis tak pikir iki Alisa mriki ngejak hitung-hitung iki. Coba. Kaya Kowe kok ngene ngerti iki. hitungan to kowe iki. Selama nek provokator ngene iki. Aku iki ora provokator, aku iki mediator penengah. Oh, berarti Ayo sebenarnya- ngono. Patang Coba papat cacah pitu mau. Isara. patang puluh yuta Lho, kakean siji. patang yuta patang puluh ewu. Lho, papate telu ngarep piye? Patang yuta. Angel to. Agak ra wong Jawa jare. Nek aku sing jelasin genamu mriki genah. Pripun, Pak? 4 yuta 40-anmu. Nah ngono. Kamu metra. Meto. Mergo tas mangan pocong bakar. Iki mau intermezzo wae. Nek pancen wong Jawa kudune iso. Nek iku ra intermezzo ki ngerah tenan nek iki kok. Wong Ngerah wong wis mempersiapkan 40-ane barang kok. Wis lah aku dirah ki tenan. beneh lho, aku ki beneh ngono. Oh, ibu bapak toli-toli. Ya, ibu Ibu lambelo. blasteran. Iya, yo seko Sulawesi tapi yo wis rodo suwi ning Jawa. Kadung cicit kaisen yang makan yang Iya merkete. Iya, Ada apa apa saja. merkete. Tapi ngaturke tetembangan nggih, Mbak Jeh. Elisa. Tapi didongake bersih desa iki, Mbak. Didongake Oh, Pak nggih. Lurah, Pak Kasun, warga masyarakat, tokoh masyarakat semuanya didongake. Jeh kula ndongakaken Bapak Lurah, Bapak sedaya aparat pemerintah. Aparat. Bahasa Jawanya apa? Ora aparat. Kowe engko kleru uppercut lho, engko suwi. Bahasa Aparat. Jawa tetap sama. Sa- Aparat pemerintah, sedaya para warga ingkang sampun make lempu tumplek black wonten Aku penonton ora nek sing nggawa black lho bengi iki. Tumplek blek. black bukan Tumplek black. Tumplek blek. Ah. Blek. black. Lah iya. Tumplek blek. Nggih, wonten sumber agung. Sumber agung. Ora sumber. Sumber. Sumber agung menika sedaya kula ndongakaken sedaya saged wilujeng Wilujeng. pinebihno saking rubedo suker sakit lan pinaringan rejeki ingkang lumintu. Amin. Amin. Sing Amin. baku saged sehat sedoyo. Anak putu wayah cucu cicitipun binaringan sukses sedoyo. Amin. Para pedogong pinaringan Pedagang. ya Ora podogong. Pedagang. Pedagang. ya pinaringan laris sedoyo. Heeh. Dogongane. Dagangane dokongone. Dagangane. Dagangan. Petani sedoyo pinaringan subur makmur tandurane. Amin. Wes. Ono wis paruh njajal nembang sing ngangge bawa manut panjenengan aku, manut Mbak Elisa. Iki bawa masih mun wong toli-toli, bawane pinter dheke. Lah sekolahe ning Jawa, Pak. Ayo. Omahe kan daerah kono. Toli-toli. Kowe kan rong tau rono ngono. Pak, Apa? toli-toli. Wis tau rono apa rong? Dereng. Lah urung kok nyalahke aku. Wong padha rong taune rono kok ngengkel. Nek. Sing bener piye? Toli. Aku muni piye? Sampean ngendika toli-toli. Kuwi salah aja diterokne. Barang ki lek kleru aja diterokne. Lah sampean salah kleru kok. Lah salah yo aja diterokne ora apa-apa. Sing bener niku tok toli-toli, Pak. Wes aku. Pripun? Niki nyuwun gambyong, tapi saya itu kalau joget gambyong ora pati Mboten saged, Pak. iso. Nggih. Niki napa rujak jeruk apa gimana? Oh iya. Manut ngoten nggih, Pak nggih. Ah, Pak sinten Pak menika?
Pak Juwanto Pak tempe. Juwanto tempe, terima kasih. Matur nuwun Pak, Iya, muga terima kasih. tempe laris. Dek kowe nek muni Apa? tempe aku dilek kleru aku. Muga-muga. Tempene laris. Heeh. Ya, wis selamat. Pak Juwanto. Matur nuwun nggih, Pak. Mbah nuwun. Pangapunten untuk seni iki sok-sok beda, enek sing iso gambyong, Nggih. enek sing kon gambyong ki malah gambyok, ngono ki ya enek. Dadi kon gambyong mung gambyok kacang. Malah gombyok ya enek. Nggih, pangapunten nggih, Pak, dijoli tembangnya apa, Mbak? Manut Untuk Mbak Elisa. warga masyarakat ngriki, manut Nggih. panjenengan. Niki belok rumiyin, napa ajeng rujak jeruk niku wau. Rujak jeruk ya kene. Nggih, Manut silakan. panjenengan, manut panjenengan. Manut. Pelok ya kene. Nek upama sing enek bawane napa? Pelok nih. Ya, Belok nggih. Heeh. Pomen nggo niki gandeng sedaya para warga menika sak tirakat nggih niki tentang melek. Melek ora melek. Asmoro. Asmorondono nggih. Melek iki. Melek. Ora. Ah. Ora melek mas aku. Melek. Melet. Lho, sing kono ibu-ibune sumuk kepet-kepet. Apa ya? Nek Kepet. basamu ki? Hah? Kepet-kepet. Kalau pakai kertas itu kan maksudnya Ipet ki ya? nggak pakai kipas kan, gini kan kepet-kepet. Kuwi engko lek teko ndi lho. Kalau ini tuh tidak kepet-kepet. Kepet-kepet. Ini kepet-kepet kalau sumuk. Kepet-kepet. Kalau kepet-kepet gini. Ini kepet-kepet. Kepet beda. Asine gareng karo Elisa iki kepet kabeh asine iki. Maksude urung raup ngono lho. Wong kepet-kepet kok. Ya Mang Bawani, wong ayu buat bapak-bapak ingkang awogan juga warga masyarakat Sumber Agung. Aja Bawane iki to. Ya. Wae aja mok buntuti ngono. Jajal balen ngono, Mbak. Aja. aja turu. Elok, Pak. Elok. Aja mbok bacone. Maknane beda sing elok iki ora turu ning liyane kuwi ngono. Gareng ki mesti teko kono. Apa-apa ora bener. Lah ditangkap ngoyo-ngoyo ado-ado kok Jawa Tengah kok lungguh ki lho. Kowe iki jane wis dewasa apa sik bocah? Wis tuwek. Kok ora ngerti unggah-ungguh. Lah nyapa? Lah nek ngarep wong pirang-pirang kok ngadeg ki lho. Piye to kowe iki? Lungguh salah, ngadeg salah. Mas aku. Oh nek suwe-suwe anyar aku ning nggur gendeng lho ki aku. Ayo ora masalah to, ora masalah. Terus ki. Jamune apa Mbak suarane kok banter ngono kuwi. Biomoringa. Aku wis batin. Kuwi lek kowe sing sajake wis asam urat kaya ora cetha kaya. Piye to? Apik suarane apik. Sae wong bar dicet kok ora sae. Mas aku. Terus. Dewa nganglang jagat Aja tulusure kaki ana dewa ngangklang jagat. Iki jenenge tembang apa? Asmara? Asmorondono. Asmara Dana Kasino Indra. Bener. Warkop DKI. Nyangking bokor. Apik ya, Mas. Sae. Oh musiknya gedek-gedek terus Elisa peh. Elisa peh. Wis mbok foto ya, wis mbok foto. Wes dipoto tapi terus langsung dibusek bojone nesu. Kencanane
suarane jan menghibur Mas Gareng. Nggih, Pak. Ngene iki dirungokne karo dahar ya kepenak, dirungokke karo udut ya penak. Kepenak. Dirungokke karo ngunjuk kopi pokok ora keselak ya ya Penak. Terus Isi sandang kelawan pangan Mas Gareng, Don. garwamu ki ya sinden. Mboten. Lho, kudune golek garwa sinden kaya iki. Lah kewen Dadi ngopo? wong lanang sumpek diuran-urani, pikiran dadi fresh. Ngono lho. Sing kreatif bojomu dudu sinden to? Senes. Dijolne, golekne sinden. Gah, Lah nyang apa? wedi tomboke. Tombok piye to? Diomongi sinden ki larang kok. Sing ngomong sapa? Sing ngomong ya aku. Oh ya wis. Ajarana nyinden bojomu, lek perlu diajar. Wong bojo kok nyinden angop wae pales kok. Rumasaku lho iki terus piye angop kok pales iki apa nyuwara lek angop? Alah. Oh tibae nyuwara. Alah. Terus ya iku bagian nipon iki upama lho Mas Gareng. Umpama pripun, Pak? Upama iki kena balik. Upama sampean duwe garwa kaya Mbak Elisa ini langsung mau tukokne apa? Ya tak sembadani to, Mau Pak. tukokne apa? Paling ora ya perhiasan. Perhiasan apa? Kontrakmu lurung beres sak yaene kok nukokne perhiasan cah wedok iki lho. Lah gerumpama ae lho kaya. Oh iya. Gerumpama. Perhiasan apa contone? Ya paling ora ki mas-masan kalung gelang sing gede-gede. Ya paling ora ya saon. Saon. Murah berarti. Ya saonone maksude, Pak. Wah, alah kowe jan sugih dhuwit tenan nukokne apa-apa sak onone. Ben wibawa. Sak onone ning toko dituku kabeh lho. Lah iya no. Wong mampu kok. Iya, mampu apa? Mampu umuk. Ulwasaku kok. Terus ki, Mbak? Kaya wong melek barna rimo Jan rumasaku. Pacut ki tembange napa, Mbak? Manut sambung panjenengan. wanci dalu nggih. Waduh, sambung wanci. sambung wanci dalu. Dalu, lek awan aja nganti sambung. Sambunge nek bengi tok wae. Ki lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Sambung wanci dalu ki sing sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu. Kuwi lak sing volume 1. Sing volume 2 lak ya enek. Piye? Sambung wanci dalu si putri sinden panggung. Golek sing volume 3. Volume pira wi? Loro. Volume 3 enek neh. Sambung wanci dalu. Tak kandhani mung lakumu. Lha. Ki kaset ngendi to iki? Kaset rusak kaya. Go, buka celuk, Mbak Elisa. Sambung wanci dalu. Sing gedhe mesti bakal mulya jan lair putri sestra kang bisa nyuwara di kang Santi. Sari dulu. Ana tetembangan sambung wanci dalu saka Mbak Elisa Soluso. Jemeragung luar biasa.
apik, suarane cetha tur nembange ya penak najan lek omongi modele kaya ngruwet kuping. Dialek keseharian. Nek nyatane bareng nembangi ya lafale iki cetha iki rek. Nggih, nek nggon nembang pancen ku cetha, Pak. Nggih, karena tembang adalah bahasa kulbu. Nah, tapi upama sepisan malih Mbak, mumpung menika sowan wonten Bragung. Mriki niki piyantune grapyak semanak kabeh. Luar biasa. Masyarakate guyub rukun. Aku yakin Mas Gareng Dawuh. Pilkades mendatang pasti kondusif. Amin, Jadi, amin. Beda ora dipadak-padake utawa padha ora dibedak-bedake. Tetep satu kesatuan warga masyarakat sumber aku. Jangan sampai terpecah belah, kita semua adalah sumber aku. Lah, Ngono lho. Tembangin apa Mbak? Pisan malih mawon. Nggih kula duet nggih kalih padene. Wah, duet kali Pak D. Niki Pade Gareng Trololo. Aku toh. Iya. Iya. Tak kira nek nggawa Pak D dhewe. Ora. Duet lagune apa, Nduk? Roro Jonggrang. Roro ora roro. Roro kuwi isuk roro, sore roro, roro, Akhire? rore. Ah. Aku Elisa ki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang iki sejarah ngendi to, Nduk? Nika Prambanan Candi. Candi Prambanan menika. Prambanan, daerah Konten. ngendi kuwi? Daerah ngendi Prambanan? Menika perbotosan antarane Jogja kalian Klaten. Perbatasan ora perjotosan. Rumah jago Elisa. Aku lek omong-omongan iki tapi ya ora apa-apa lho. Iki pancen yo ikon Betul. Elisa iki lek omong-omongan ning isor aku mau sore jagongan njen mumet aku. Lah nggih. Maka kula ngono coro, ngene tibake cara. Bahasaku, kula tas mangan coro. Tibake mangan cara Solo iki, cara Yogya iki ngono kuwi. Oke tembange Jonggrang. Roro Jonggrang. Nah, kowe dadi anu berarti Lah nek niki Roro Jonggrange berarti kula lak Bandung. kowe Bandung Bandoso. Heeh. Pak Bandung Pandoso. Bandung Bondowoso. Nah, kuwi nek cara aku sing muni, nek sing muni Elisa ora Bandung Bandoso dadine. Aku Bandung apa? Bondowoso. Bondowoso. Oh ngono. Ora Bandoso. Bondowoso. Oke, yo Roro Jonggrang. Apa ta Mas Gareng anu? Peniti. Oh. Ya aku golekno. Antara sikilmu wis ngono kuwi gawat ketok kono. Ayo Bandung Bondowoso sing gagah. Petuk Roro Jonggrang. Lah angop. Wis ora nembang nyambi angop. Awas. Elo Iki kerjaane Pak Puji Malang punya. Sari. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Nora moka akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Saka Bandung kowe aja malungkung. Barang iki kanggo durung rampung. Bela pati Mas Prabu kang wis entuk ana ing Wonosegoro. Wonosegoro. Obat-obat dasar wanita keparat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Lanange jaket. Putra ratu pengen Prabu Tapanoyo. Aku duwe aji sekti Bondowoso. Roro Jonggrang nyuwunmu tak turuti. Oh, oh. Terima kasih. Lenggah rumiyin
wong ayu, Elisa Orkaros. Mas Gareng tetep ngadeg ngantek sesuk-isuk. Nggih, pun gas dangak, Aja gas dangak. nganti karena season hiburan iki ana limbukan ana goro-goro. Tapi untuk sementara nggon limbukan iki tak rangkep dhisik. Ana Krisnia, ana meneh genduk Meme sing ngremong soremu karo Mbak Nita nggih, Nita. Tapi gini, Ceko Pak Budi. Bok. Tembangin apa wong telu iki Krisnya tetep nang tengah lho ya. Golek kowe ning pinggir njombat. Dadi kudu tetep nang tengah. Anu Mbak Krisnia. Napa tembange? Manut sampean wong telu. Ya Napa? rebukan. Sumanding. Sumanding. Oke. Diaturke buat warga masyarakat mapan wonten ing Sumberagung semuanya untuk malam hari ini untuk warga masyarakat tembange muga-muga tetep sumanding. Sumanding. Saridut. Pinar rumiyin Mas Gareng. Nggih, Pak Kula tak netepi kewajiban sawetara mengko dibajoni nggon manci gara-gara nggih wong bagus. Sing bagus Sumberagung muga tansah kompak selalu, sehat selalu semuanya wargane, guyub rukun. Amin. Lan kena diarani baldatun thayyibatun warahun gopur Allahumma. Amin. Sowan ana ngarsane Kanjeng Sinuwun Puntadewa Cahayu. Tak derekke yung. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati.